sopirin wong sabar kuwi kekasih silas kancane. Sabar pada dinyak-nyak. Apa sih nyak-nyak? Lu contoh lu Akbar ki masih bocah nang sabare ngau dubi. Nah, ya. Bocah bagus. Kakuane becik. Kaya kowe. Heeh. Ya. Assalamualaikum bucange. Waalaikumsalam Mas Gandu. Nggih, alhamdulillah. Salam toh salam. Assalamualaikum Mbak Lembo. Nggih, wilujeng dalu Mas Pentul. Walah jan. Assalamualaikum kagem sedherek kula sedaya. Wis, salam wae kaya ngene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, semangat, semangat penuh dengan semangat. Iya. Nggih. Piye tol sugeng dalu nggih raya bengi yo sugeng dalu iya lek awan lawan sugeng nduh jagung lho yo sugeng siang sugeng siang kok sugeng wong nduh jagung lho tau kanca bendino pancen kanca megah e oh anu niki ajat niate lho anu kirim doa ngoten jurung pandonga roh ora kirim doa roh ora kirim marwah kirim doa roh ora. Oh. Dan niku lho bucange. Kados pundi Mas Gandu? Leres ingkang sampean naturake. Kados pundi? Anak niku ndongake wong tuwek. Leres. Dicok ndongake wong tuwek kanthi dalane dhewe-dhewe. Nggih. Enek sing langsung ndonga ngeten nggih enten. Nggih. Enten sing dengan cara nanggap wayang nggih enten. Menghibur masyarakat. Niki ganjarane gedhe lho. Gedhe nyenengke wong akeh. Almarhum sinten? Lho Pak Satari. Pak Satari. Okay. Niki jane umpama nek didelok kasate mripat ya. Iki Pak almarhum Pak Kasatar Pak Satari. Lah sik to lambemu ki enak apane to. Yo. Pak Satari. Pak Satari niku raose anu bungae mboten kena dukur. Ha yo mesti no Mas. Iki jenenge anak nyuwargane wong tuwek niku. Leres. Nah jantung pun sedo ning nyatane ora pedhot oleh ndongake. Nggih. Kaya jamane Gandu mbiyen. Nggih, kula nggih ngoten. Mas Gandu niki? Masalah. Kados pundi Mas, kados pundi? Bapak kula ninggal niku kula nawang wis gero-gero kula tenan. Nggih. Ya yo sampe ngamuk mejo kursi jomplang-jomplangne. Nggih, nggih. Ora maido Mas kelangan wong tuwa niku. Mboten mergo ngoten. Niku golek sertifikat gak temu. Oh, bajingan iki jenenge. Lah kok timbangane kelendran to langgo. Tapi ya untung lho nduk, bapakmu kae anu ndang mati nduk. Kok iso untung bapak mati kok untung? Sing untung aku. Untunge piye? Lah bapakmu mati kan aku terus iso gendak makmu. Ngene iki lho, ngene iki kan konotasinya negatif. Otaknya jelek. Jelek. Ah sepurane aku umpama nduk bapak kowe lho luwung tak pateni. Syukur wae. Lah aku kelakon di anak kaya-kaya pakane bebek kuwi kok. Wah, romak lumane wong wong dicepok molor. Kajane pipi apa kincok? Niki daerah pundi bucange niki? Daerah menika nek kecamatane nggih. Kecamatane klebete niku nggih Patyan Rowo. Oh nggih. Heeh, desane Rowo Marta dusune Kedungingas. Wah, ya Allah, kula dugi keciyang wau bucange. Piye? Masalah kula njajal ndelok wong Kedungingas, ya Allah, roh perawan kene tul. Wah, oh, ireng-ireng. Ora usah nyamah kaya ngono kuwi kok. Ora maknane kene iki jebule wong tani kabeh. Najan kaya ngono, wonge sugih-sugih, pekerja keras. Masalah, kowe lek kepengin sugih, terokno wong kene. Wong nek oh wong bocah iki sinamu gak jeru kowe. Lah nyapa to, Dul? Pegawean kene ditorokne ning nasib gak kene diber, Mas. Ora ngerti wong kene apa sebab iso sugih kowe gak ngerti to? Bab apa? Nandur Lombok. Nandur Lombok. Hubungannya piye Mas? Lho, kok iso nandur Lombok iso sugih? Iso sugih. Kowe nandur Lombok? Heeh. Lho nandur Lombok iki mergo ada lahan anek sawahe. Leres. Lek kula kok nandur Lombok nandur ning ndi wong sawah ra gablek. Lho ya tuku to. Lho lah sing tak ge tuku apa? Lho asile lek ada Lombokmu lho. Lho. Lho lo, lho Lomboke sapa? Kowe kuwi lho nandura. Nandur ning ndi gak duwe sawah goblok ya tuku. Sing tak ge dhuwit ki lho apa? Ada lombok. Sik to yo mulek kae. Lomboke sapa? Lho, kowe kuwi nandura. Duwe ra duwe sawah. Ya tuku wae. Sing ge tuku apa? Hasile nandur lombok lho. Asu, asu.
iso. Kok uruki ben sugih kaya uri wae sugih malah mule kaya entut bundel katok kowe. Kaya anak-anake Pak Satri. Tapi kula bareng wae mlebu mriki heran. Herane napa Mas? Mas Pentul. Kula jan tapi niki kula mboten kok kula niki madak-madakne mboten. Nggih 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 nggih. Wong kene wedok ya seger-seger ya. Seger-seger. Lemu-lemu. Lemu-lemu. Kaya kowe ngerti dhewe. Budal ndelok wayang mlaku wong loro karo sing lanang. Oke kok sing kuru sing lanang ya. Heeh. Sing gedhi sing wedok. Gandengan karo sing wedok gedhi sing lanang itu cing. Ngono kuwi sebabe apa to dol sebabe? Wis to. Oke gampang modar dhisik wong lanang. Kok iso ngono lho? Alah, kok iso wong lanang gampang mati dhisik? Lah wong wedok uripe saiki penak lho. Maksude penak? Beda kali mbiyen. Mbiyen piye? Wong wedok mbiyen nek arepe apa jeneng gendokno dadak cethik geni. Lek saiki, saiki cukup ngecopne Magikor. Magikom. Magikor yo apa? Magikom. Magikom. Terus mbiyen umbah-umbah dadak ngucek. Saiki kare anu di blender. Blender ta. Mesin cuci. Iya mesin cuci. Biyen nimbo. Biyen golek banyu dadak nimbo. Saiki wis ngecopne Sanyo. Sanyo. Lah lek wong lanang? Wong lanang panggah bengkring wis ta. Lah sebabe nyapa to? Kowe tau tumon wong lanang kuwi ndaut pari ngangge remote. Itu bosok-bosok wong lanang. Oh ngono ya. Ngono kadang wong lanang mulai kok sawah kopo-kopo awak jek teles kabeh. Heeh. Goleki panganan ra nemu panganan. Heeh. Lah tibake ning ndi? Lah kula terjadi teng keluarga kula sing kula omongne. Keluargamu piye Mas Pentul? Lah aku tangian subuh. Subuh. Kula budhal teng sawah lah. Kula balik niku weteng kula ampun luwe. Luwe. Terus bareng arep sarapan. Bareng arep sarapan. Jenenge ning meja buka tutup sego jenis sego sak upo ra nemu. Lah terus piye urung gendok bojoku? Urung gendok. Lah terus bojoku ning ndi ora genah. Akhire mok goleki. Tak goleki bojo. Petruk tak goleki. Lah kok temu ning pertelon pasar. Lah nyapa? Lah kok nggae legging rupane pink ngene ta? Terus nek ning ngarep dhewe iki ngajar senam. Bojomu. Ya mongko aku yo urung sarapan blas. Bojomu terus senam ngono iki. Lah kowe roh bojomu nggae legging pink ge ngapret. Terus. Ke modele bojoku lek ngunjukne nek rung sampe mbentuk kan rung prei. Iya. Buyuh. Iya. Bojomu kuwi mau ya. Mari ngono wis poru. Lah kowe pegak nesu ndelok lek bojomu senengane senam ngono kuwi. Ngamuk to aku. Kowe ngamuk, bareng kowe ngamuk bablan ning sawah aku. Gendok. Duh. Lah kok kowe malah gendok dhewe ning sawah? Urek aku. Oh. Urek. Oh, lah kok bojo ya kurang ajar. Lah nyapa? Lah piye sange wong lanang megae ngoyo-ngoyo jenenge wong wedok turut ngen lokalisasi apa gak loro ati. Wah, bojomu turut lokalisasi wong lanang dia pri panas. Masa to, Mas? Bojomu ki? Bojomu sik to. Lah turut lokalisasi ki lho nyapa? Nusul aku. Wah, mesti ana show. Tapi kan mboten bener nek wong wedok turut kaya ngono. Lah iya ora bener lah wong kowene yo ora bener kok. Sing ora bener iki kowene. Wong nyusul kowe kok. Lah iya. Lho kok lah iya. Sing ora bener iki kowe lho. Ning aku wedi lek sampe anakku nurun wong wedok keluyuran kaya. Nurune nurun kowe kelakuanmu elek kok. Lah tapi nyapa kok wong wedok melok-melok. Sing kleru kuwi lho kowe. Lah iya kaya ngono. Lah iya. Kok lah iya neh. Aku makane omong lek iso padha-padha arek dudu mahasiswane wis ora nyambung kok. Ora nyambung. Ngapunten sik to tak takoni. Bojomu prarek Malang kuwi to, Dul. Walah iki dhisik mati. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah kowe gak becek, gak layak kuwi. Lah mosok kepatene becekan. Ketok. Wong-wong mati kok dibeceki lho. Layakno cathetane gak enak ning omah. Sik to, sing Malang iki mati to. Eh mati ya. Kene opo? Wah gara-gara mangan sate dibathok sak sunduke. Kene iki Malang ndu ya ampun. Berarti matine bojomu termasuk leleken sunduk sate. Mboten niku lho jodol bocange mboten mesti. Nggih. Akhire terus gak rabi. Rabi awak jek nomok. Rabi neh. Manine kok. Oh arek endi? Arek Jember lho. Oh. Adoh. Ya anak pira saiki? Mati kuwi ya. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sing Jember iki mati. Matine to? Mati rezeki jodoh niku garis pangeran. Tuhan. Lah kene apa matine sing iki? Makne apa? Pengen rekreasi bakar iwak lek badhok sak bakarane. Lah jek opo ra operasi? Berarti matine termasuk mangan kleleken bakaran iwak kuwi. Kaya ngono lho bocange. Nggih, judu. Judu ra. Akhire trauma terus gak rabi. Ora rabi awak jenom kumat sawaya-waya apa keplek-keplekne tembok kuwi. Rabi panggahan. Rabi to. Entuk wong ndi? Nah, entuk wong ndi tekoni? Kali Baru Banyuwangi. Alah paling mati. Gak. Oh. Oh gak iki gak mati iki. Oh seneng lek bojone kancane dulu-dulu modar.
Berarti gak mati ya? Gak. Lah terus saiki piye? Saiki wis tak pateni. Lah sing urip malah mau pateni. Lah takon ngel kebakaran iwak mah. Ngawur e. Tapi bojo niku mboten kula mboten ngelem nggih. Makane kula ngelekne teng bocah-bocah niki. Bocah-bocah presiden nggih. Nggih. Urung duwe bojo kelebu bocah-bocah sing prawan-prawan. Piye nyapa to? Lek golek bojo ki golek umure sing luwih tuwek. Lah nyapa? Yo iki goblokmu kowe. Lah nyapa? Golek sing umure luwih tuwa. Penyebabe? Sak wayah-wayah wong wedok ki pipine wis kisut mlorot. Heeh. Dadi wong lanang wis blawur karo. Lah. Lambemu ta. Lho, iku mujarab lho. Mujarab kok kaya ngono. Tapi bojoku ki tenan wong getih putih. Bojomu kok getih putih piye? Gua gak gampang nesu. Mama wayang Puntadewa. Waduh, oh lebih dari itu. Oh, bojomu lebih... gak tau nesu lho. Oh, kok nesu piye piye piye. Teng mriki nek nongkonom jenenge apa? Tewel. Tewel. Koyok tewel bojoku lek dibelenen deledek gedhe ya putih ngono. Masa gampang deledek putih? Masalah aku ini tahu jawab aku ya aku ingin celutak gue sinden. Nah terus? Selingkuh lah. Oh. Mau selingkuh? Selingkuh mau ngomong nih. Terus piye piye selingkuh. Tapi kan sebenernya gak kerungu uang. Iya iya. Tapi mau ngomong nih kerungu uang. Aja kerungu gise. Iya. Akhirnya gue selingkuh. Tak gue balik. Bojomu iya iya iya. Mau gue balik terus. Bojomu malang kerik. Sapa gue? Kapok nesu no. Sinden. Atur Jember. Ah, mari ngono. Mari ngono kuwi lah bojoku arep ucak ning ndi? Kapok. Jak ning Banyuwangi kota. Nyapa? Kaya gablek dhuwit. Lah aku yo engkres aku malah kere wong aku bengi marek tanggapan kowe iki dhuwit. Nyekel dhuwit tok. Yo aku dhuwit 170. Lho. 170. Sitik men to, Lur. Marek tanggapan. Iya iya tapi dhuwite sitik men. Mari ngono kita kon bojoku piye? Menenge bojoku lek nesu. Oh wong lanang kurang ajar wong wedok nggo dhuwit sakmu. Lah kok mlebu klepat ning kamari ya aku dhuwit dhuwit 1,5 juta. Yo engko lek jagani mobile bensin entek. Lah kok pendhe bensin padahal lo aku nggo beda Grand. Ono mobil. Lah terus. Lah ngono iki wong aku wong rada greget ne. Heeh. Bocah lak goning Banyuwangi kota. Banyuwangi kota. Aja ning hotel. Maaf Pak ne. Ngene bojoke jek tak kon mari tak terne balik. Heeh terus. Arek-arek wedok tak terne balik aku balik. Endi arek wedokmu? Terus kowe piye-piye? Tak terne balik ne wong tuane aku panggah tengkong aku nduwe. Bojomu ya ra nesu blas. Gak nesu blas. Lah terus piye? Ngono ngono iki jek ngenane takon. Bu, arek wedokmu mbok jak mbok sangoni pira? Lah terus kowe nyauri piye? Aku yo engkres tak wae 70 an. Lho. Arek wedok terus mau ngomong. Aku ndung nggowo dhuwit. Terus bojomu ngomong piye? Ngene iki bojoku lho ngamuk malahan. Piye? Oh wong lanang kranjingan. Gawa arek wedok sedina mbok 70. Lah wong selagi aku lho digawa Kang Gimun 600. Walah tibake lanang wedok ya padha wae Mas Gandu. Lah nggih. Lah aku seprene-seprene dadi bojoku ra kenal lek bojoku regane 600. Walah. Lah bojo kaya ngono wae dopeni. Tapi ngapunten to. Nggih kados pundi Mas Gandu? Artis jodol termasuk edol ya. Artis bojomu. Iya. Iya ya bojone bocah. Bojone dagelan ki artis. Masalah sikile tatuan ya dol. Lah kaya kena nalpot. Kowe tau temen kok tato kok melenyok kowe iki. Lah nah dodone gambari kembang ngono lho. Panu kek go. Nduh ngene iki semono. Ora ngomong takon kok saiki. Wong akeh. Ngisin-ngisini. Panu kok dipamerne wong akeh. Lek Mbak Lucy Brahman sinden munggah pentas no piye dol reaksine? Reaksimu piye? Bojomu piye? Lha lha yo bedane akeh. Bedane akeh piye? Mbak Lucy Brahman munggah pentas paling penonton meneng ae ngene. Ah, bojoku lagi munggah no penonton ngadeg surak bareng. Saking apike, saking bombonge gejungkel nang sor genjot nih. Loh, artis yak-yakan. Ya ampun duwe bathuke kayak jahitan papat kae. Boya kae men to. Papat papat macange. Oh, papat. Sumpah, rodok minggo ngene lho. Tapi bojomu tere kurang ajar, tenan ngapunten. Pripun bojone pentol yo. Dia ingin aneh kok setukaran karo bojomu gara-gara Pak Lurah ke nyapa? Kerungu aku dol kuwi. Kok gara-gara Pak Lurah ke nyapa? Apa lurahmu kleru? Alah sing kranjingan yo putuku cilik e. Lah nyapa? Lurah kok tekan putu piye ceritane piye ceritane? Lah ngedu wong tuwek ta. Lah piye ngedu karo putu? Lah ndra putuku cilik e, jek umur 4 tahun kan udah mlejet ngono gak sualan. Lah nang ngarepane bal-balan. Terus. Mareng ngono bandulan. Mareng ngono. Bal-balan bandulan lan delalah iki Pak Lurah ajeng budak nang balai desa. Heeh. Lha iki putune pentol iki. Terus. Ah putuku nyelilek. Terus. Heeh, nyapa ngono?
Lah itu kono kuwi. Wah, putuku pinter miso. Iya, terus. Lah, marek ngono kuwi. Lah kok ora sualan iki piye no? Yo ben to isis. Yo ben isis. Lah terus marek. Lah ngono kuwi saking bene Pak Lurah merongrogo dhuwit. Nyo iki. Dhuwit 50.000 kon ngene kok sual. Lha mlayu memburi. Terus bojoku pak nyambel ngene iki celuk. Bu. Nyeluk bojoku bu. Lho jenenge kok bubuk. Lho. Bojomu lho jenenge sapa? Bojomu jenenge sapa? Bubuk ya. Bubuk kopi. Oh ibu. Iya. Terus. Ya. Aku diwehi dhuwit manut Pak Lurah. 50.000. Diwehi dhuwit. Oh terus. Memarek ngono kan aku jek turu marek. Wes sik turu kuwi. Lah terus. Ya sambil ditinggal dhuwit jembreng ngene marek ngono mlebu ning kamarku. Tangyo, matamu ora melek iki. Matamu melek oh, bayi yamine sasil 50.000 lho. Kowe iki dadi wong lanang dekok ngono ki terus mbathok teko ndi kowe? Kereng ramu. Bojomu karo sampean kureng ngono ya. Lah terus piye kok? Terus piye? Bojoku kok aja mbek aku. Lah roh cirik dicathek. Kok walik malah. Akhire piye akhire bareng. Marek ngono ki terus kowe gir duduh nek isuk lah putumu entuk 50.000 kok wis turu kowe rasane. Operasin kowe juga. Kowe duding. Bojomu tenan kebacut. Kowe iki rabi. Uang apa rabi marine? Marek ngono aku gak serantan. Gak serantan. Wis aku moro, aku semikir. Piye? Wis klambi tak cepot sual tak cepot sempak tak cepot wis aku. Lah terus? Aku iki ngarep-ngarep Pak Lurah mulai ke balai desa kira-kira 12:30. Kowe ya udan blecet ngono. Udan blecet wis ora tak dekep gak piye wis. Kowe ya bal-balan. Bal-balan dilanen babalan dhewean. Ngelirak-ngelirik, nah Pak Lurah kolori, geledang-geledang balik tenan Pak Lurah? Oh balik desa lah terus? Roh aku, lu lagi pendoli kok udah ini nyapa enggak Pak, rodok penak gitu. Terus? Ini yus, tak lirik lah ngerogoh duit lah putuh kue seket, aku gak 100.000 iya terus? Ngerogoh duitnya ini duit 15.000 gitu ku silet, sing gerumbel dikerok gitu. Jajari apa aku raloro hatiku lambemu makanya coba cicilan gitu yuk tak ngomongnya, coba emane-emane ku ngingusui aku ngono kok dingung lho rumangsane. Tapi wong jenenge nasibe wong niku mboten mesti. Dewe-dewe. Njeh dos pundi Mas Gandu? Kok crito lek Pak Satari niku ya gane pinten Pak? 7. Lho, wong biyen anak iso akeh niku piye? Ora ngumun. Kowe sing ngumun piye? Tanggoku enek sing anake 11. Bayu wong biyen iki ya anake 11. Lah kuwi lek sing nomor 12 mboke ra ngeden lho. Gak, budane pacarno roro ceblok gak kroso. Anake akeh kuwi lho. Wong edan. Pancen beda macange. Bedane wong biyen karo wong saiki piye? Lek sakniki kan pun enten program. Kabeh. Terus kabeh. Kabeh ya apa kepanjangane? Kabeh. Sak mono wis dawa wis. Gak kependekane lho. Kabeh. Mas tukang lampune ndi iki ya? Ngapa kok tukang lampu barang? Enten setrum nganggur, Mas. Dinggo apa? Nyetrum cangkeme pendul. Aja nyul. Gak tau, KB, lek wong biyen sak ira nek KB, KB itu keluarga berencana program pemerintah. Dua anak cukup. Programnya wong biyen ki banyak anak, banyak rezeki. Ngono to. Makane wong biyen ki anake oke-oke sebabnya biyen kan gak nek TV. Oh. Lah apa hubungannya? Jelasno Mas Pentul. Apa hubungannya karo TV? Oh, goblok ora. Hubungannya apa karo TV? Lelek wong saiki to mulai toko sawah ngene. Suruh balik marek ono adus, marek adus. Mangan bar mangan wis ngedep kopi karo nyekel remote ndelok TV. Remote ditutul ceklik metu Indosiar. Ceklik gak seneng Indosiar. Ceklik metu ANTV. Gak seneng ANTV. Ceklik metu RCTI. RCTI. Kuwi wong saiki. Lah lek wong biyen? Wong biyen ki ublek main lampune pelampung ini gak enek. Eneke dimaruh ublek. Lah terus mulai toko sawah wae reget kopo-kopo adus. Mari adus. Bar adus lawang ditutup nyandak remote. Heeh. Remote ditutul tul metu anak mbarep. Tutul neh tul metu anak nomor loro. Lah tul. Nah mangkane wong biyen anake oke sebab remote e kur merek sitok. Merek e apa? Ji. Apa kok ji ngono tok ya apa? Tapi entere wong kemajuan no saiki. Kemajuan jaman nek mbiyen to paribasane sakniki pancen pun maju. Injih. Wong kene wong tani delok kaya ngono to. Nandur lombok, nandur apa sembarang-sembarang, jagung.
pari majune piye lek menurutku majune saiki to paribasane pari dilebokne lek biyen lek biyen leren doros anu gampung gampung aku menangi jekan kuwi ya lek saiki gak saiki pari lebokne mesin-mesin greng dah digabah gabah lebokne mesin mesin greng dadi beras beras dilebokne mesin mesin greng dadi tepung glepung dilebokne mesin mesin greng dadi roti lho roti lebokne mesin bleng nah mesin greng metu dadi tenono sesuk isu ning ndi goleki dhewe kok masa aku kon goleki itu lambemu ki lho lah ndelalaki bapak karo mak ya mau ketinggalan melok jaman modern moderne mengikuti jaman terus bapak karo mak mlebu kamar bapak greng metu aku ya mang tunggale tul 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 sik Mas Gandu Mas Bedol ini Mbak Lucy bancuk ngageti wong kurang ajar Mas lek mabuk ning ngisor Mas Mas aku dulure sing di omah Mas oh iya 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 wis gak sida gak sida wis nesu wae pokoke ngono ya enak kek ngono ya enak aku tau pentas ngono iki monggo aku bolone lurah arep kon medhok angel kelit terus Mbak Lucy monggo Mbak Lucy Brahman kan jumeneng menemani Mas Gandu dan Mas Pentul aku suwamer sualah nyebut dulu aku Pentul ora salah ora apa-apa kuwi sing bergisi semoga Mbak Lucy jumeneng sepati cal sepati cal heeh yuk hey asik Mas Gandu Mas Pentul disapa disapa no disapa no ayo ayo jangan mik lelak aprok walak mentok ndang disapa dijak omong-omongan tumbang aku kleru ya sak iso-isone ah sak iso-isone disapa ya sampe nek kleru ning kene aku dhek gak wani ngeplok sesuk ning dalan iki maksud nyegat ora mergo nyegat dhek ngopi dhewe oh marung dhewe rangjak-ngejak rangjak soalnya bayarane sing go aku kok lho mosok to. Kuwi lho wis kuwi lho purik kuwi lho. Syukur wae purik. Kula wae jeneng mampir mriko ajane. Syukur wae purik, syukur purik. Kapok. Kapokmu kapan tul? Ya ya kaya kowe. Wong nek kenemenen. Mbak Lucy, wong itu. Kula wonten dalem. Krungu ra wae. Krungu lho feminin. Sehat nggih Mbak Lucy. Alhamdulillah pangestu. Kaya ngono ki ya ayo mergo krungu. Napa? Krungu pancen sing kono gak budek pas sing kene budek. Masa wong kupinge selen lho. Mbak Lucy. Kula wonten. Wilujeng dalu Mbak Lucy. Inggih wilujeng dalu. Sehat nggih. Alhamdulillah. Pangestu panjenengan. Aku ndek bojo seneng olahraga fitness ni wah hebat. Lah nyapa? Gotot. Gotot. So gotot. Ayo jajan ta terus apa? Disapa to? Mbak Lucy. Syukur wae. Mbak Lucy. Rasakno. Lah iso dhewe. Wong iki mangku lho. Aku iki saking kenemene ngene. Berarti kowe gak iso omong karo wong ayu. Ora kok mung gak mergo gak iso nduk. Napa? Aku gelem ngene nyapa ngene mergo aku ngimbangi bojoku. Lah nyapa bojomu? Ah bojoku ngefane ra kar dibilah karo Mbak Lucy. Bojomu ngefan. Ah salah. Ning TV yang geruh Mbak Lucy lu. Sampai meteng iki ya. Heeh. Wis sumbar. Piye sumbare? Pokoke esuk lah anakku lahir tak jenengne Eva Lucy Brahman. Wah, lah terus akhirnya lahir tenan. Bareng lahir tenan jenengnya Eva Lucy Brahman tenan. Ngamuk tak gawakne motek kowe. Bojomu, ayo dilih ora. Ya ora apa-apa to ngefan kok. Eh lah ngefan ya bene to, Dok. Ngefan ngefan wong anakku lanang kok.
Bos, mosok jenenge kaya ngono. Disapa to, disapa kuwi. Disapa nesu kuwi. Nesu. Mbak Lusi. Syukur wae. Ayo. Ayo. Dijak salaman, jak salaman, jak salaman. Apa? Mbak Lusi. Aku ora lho modele mongkok ngene iso piye ya. So mongkok iki lho. Iki umpama dadi bojoku no lawangku amoh. Lah nyapa? Dincengi anakmu. Kowe apa gak krungu kabar lek Mbak Lusi marek tak rabi? Lek Mbak Rubi, Mbak Rubi. Mbak Rubi tenggelam mlaku. Mbak Lusi iki petang wulan dadi bojoku ngerti ra kowe? Ile, ile. Lek nyapa? Sampeyan dirabi gandhu apa gak bakal menyesal seumur hidup? Lah nyapa kok kowe sing ora trimo? Gak nyampe. Kok iso gak nyampe piye? Wis ra teko ora. Lah nyapa? Tungono ya kur mundut-mundut. Ngawur tak sambung paralon. Oh gorong-gorong apa? Ngawur Wilujeng dalu. Wilujeng dalu Mbak Yulusi. Kados pundi pawartosipun? Alhamdulillah pangestunipun tansah ginanjar kesehatan. Semanten ugi kawula, mugi kesehatan dipun paringi kelancaran kesuksesan dumateng panjenengan. Amin. Amin. Semanten ugi dulur lanang saking kita Banyuwangi. Wah niki dulur lawas. Nggih, nggih. Estu niku bayangan lama. Nggih. Sapa to sing ora pirsa Mas Gandhu? Piyantune gagah gedhe dhuwur prakoso. Garwane ayune kaya midot dari. Pelamak kondang lari seorang jamak. Karena lanjeng kini bocah ramah mati kaya mbu. Iki bodoh padha gendenge. Iki nyapa to dol kok srire lho. Ora ramah ngono iki jane. Lanjeng kini jek kalah karo bojoku. Bojomu nyapa? Bojoku lanjeng kini bokonge iso kaya puno unta. Bojomu ya wong. Kirek. Ala susah aku luwung wong inalloha ma'asobirin wong sabar kuwi kekasih diles-iles kancane sabar diles-iles kancane ya masa omong karepe kok ora tau nyambung aku wis tau sabar pangkat dinyak-nyak sapa sing nyak-nyak lho contone lho Akbar iki masih yo bocah nem sabare ngaudubillah lah kuwi lho bocahe bagus takwane becik ora kaya kowe rupane kaya munyuk dan rambutnya mbak kaya lutung lah kaya ngono kok metu anake garangan ra trimo lah nyuwun sewu mbiyen boke meteng niki lho sambar bledek lho metune masa Allah eh kowe lek ndak wong kok ya iso bener iki piye lah trancene mbokmu dhewe sing ngomong trancen bener wong bapak mbiyen iki jane ndo anakku yo gak siap lho gak siap piye jawane bapak iki bengi mek kur ge tombok keju lah tuku laku wis tombo keju lah ngomong iki sing apik kowe iki wong Banyuwangi ngomong sing alus ora iso ra we tapi Mbak Lusi suarane pancen apik enak no bojoku iki marahi suarane iso serak kok ngono wis angel notone lha sebab e apa lha iki sampean nek mangan kan ya diatur apa ora syukur mangan gak syukur mangan ora bojoku iki mangane pempes dhewe kok piye enak kok menungso kok gilani madul madul kok ngono kae sok gak to bojomu apa nyambek jalan iki pengen mangan lalapan kaya kanca-kancane lha dikira gobes gulungan bojone iki nyambek tro wong ya wong wadon iki arep kaya ngopo wong wadon kuwi disayang ditresnani arep rupane bojomu kaya unta ritek ya kuwi kudu ditresnani wong lanang iki aja seneng sik apike wong lanang aja senenge pas manis-manis setok betul kuwi lho kuwi lho wong lanang kudu ditresnani bojone lahir teko nyapa arep kaya omong ngono apa dia tau rupanya ini kayak jamur letrong kok sing kentel kok saya rada sing kentel piye aku lek kentel tenan mau apa mau apa sangu rendeng menungso kaya ini lo kaya raben aku gumon bojomu kaya kolu sampai papat kok raben aku ini gak tau selingkuh macem-macem lek bojomu papat mati kabeh kuwi eh jajale tapi elek le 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 kok gembagus aku setia ning wong wedok lho. Setia apa? Setia apa? Mau dirabi wong anjuk duwe bojo kok jek. Bojo kaya ngono. Lah nyapa to? Lho bojo kuwi cuma sitok kowe iki, Dik. Apa? Senengane kon kurah-kurah ora kurah-kurah. Jenenge wong isuki umbah-umbah ngono. Sego diolah. Ora ora ening apa-apa. Lho bojo kaya ngene lho piye kang kepara? Ha, kowe ro dhewe kelakuane. Lah nyapa to? Kowe iki jenenge ora ngerti iki. Lho wong wedok iki wajibe ya isuk umbah-umbah kurah-kurah ngedusi bocah bengi digugah. Wong wedok
Lah aku prayo ngono toh, Mas. Ya ora kaya ngono, nyatane tak kon gak nek wedang ya ora mok gaeke. Ngono ki tuplah gawe dhewe. Kelakuane wong lanang kok ngono kuwi ki laruh plan. Wis tak gekne wedang barang luwe tak dulene telek lencong. Wedang. Gaekne wedang jae malah gaekne wedang laos. Lha ngono. Lha menawa ususmu panunen. Sampean ki aja ngono kuwi ya, aku ngono kuwi lho Mas bojo kuwi hormat itu aku kok wong lanang kaya ngono kuwi ora perlu. Padahal aku saben dino kliyo kurang apa karo dhek. Wong wedok kaya ngene. Iya. Wah, dhewe ya ngerti seksine ya Mas. Kowe dhewe ya ngerti ya Mas seksine kaya apa aku tresno ku. Wong wedok sing kewajibane mung loro aja mbok kon kaya ngono kuwi. Lah piye kewajibane? Ki lho, kelo contone iki lho. Loro ya. Kan lembene. Kewajibane wong wedok ki ora kok ngatur sembarang. Siji bekti karo pangeran, nglakoni sembahyang lan manembah, loro bekti karo wong lanang. Betul Mbak Lusi, nggih nggih. Kuwi lho, sampeyan kan bekti karo pangeran, nglakoni sembahyang. Iya, aku ya bekti karo. Sampeyan wis bekti karo wong lanang. Wes, wes. Mangkane lek bekti karo wong lanang kon gendok ya gendok, kon mbah-mbah ya mbah-mbah. Lah kok kok malah belani kono? Mbok belani aku apa kae? Oh, iya iki ya bajingan pisan. Wong mentolo rupane mentolo tak ge cethek gini. Delang. Manut tadol. Masamu aku urup-urup. Lah delenge to, aku ngene wong semene bare le cacak astabrate lho, si enom-enom gandeng putih-putih le. Ngerti awakmu iki sik le. Lho, iki jamur letong lho, terus wujude ndak karo-karuan, dipangan pait ora enak. Sing salah makku. Lah apa? Tunggal-tunggal kuwi lahire pas dina ketiga, lah aku pas rendeng blobor. Kowe ngerti jarene Mbak Lusi, rupamu kaya letong. Roh ta letong? Apa ta letong? Ang kowe temuni letong ya ora ngerti tegese letong. Letong e apa? Letong ki lek didulit blotong. Lah dene ya ngerti. Dene ngerti ya. Ora ngerti piye bojoku ngomong ning tengok-tengok ning tegalan ngene iki kaya letong kudanan kae. Blaber. Gilane ya. Mbak Lusi, atur wonten dawuh, atur salam katur bob. Untuk bapak ibu tuan rumah hajatipun menika kirim nengering, doa kirim doa lek wasane tiyang ponoko nengeri ngeten nggih kirim doa almarhum bapak nggih nggih bapak nggih ing bapak putra-putrane sampun sukses sedaya wah berbudi luhur sae walaupun sudah sukses tapi tetap ramah sik cara wong apa ya doa yang tidak ditolak sama Allah itu doa anak kepada orang tua ya ngono kuwi tengrek anak sing bekti karo wong tuwa senajan to wong tuane wis suwargi tapi putra-putra wayah niku sik nderek ndungane gak kaya kuwi malah bapake mati duyui iki kan ora tata ngono kuwi ra bener duyui terus sak kirim pulsa. Contone niki putrane almarhumah. Nggih, almarhum Bapak, Pak Satari. Loh, Pak Satari. Putrane sing putrane sing kakung ganteng. Ganteng. Gagah-gagah sing putri nggih cantik ramah-ramah ya to. Oh, lek jare wong kene kirim doa, jare wong Banyuwangi kuwi jenenge ngebisi. Kok ngebisi piye to? Apa? Basamu ki kok aneh-aneh. Jare wong Jember nyepur hol. Tuh banyong bis. Kok ya bis? Hol. Kuwi becik-becik ya ngono kuwi ya. Makane lek didik anak kuwi sing apik. Jadi sampai besok lek sampean wis almarhum anakmu ya sik kerep ngirim donga nang sampean. Ya mare aku didik anak-anakku lho sukses kabeh. Lho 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 tenan piro anakmu jumlahe? Anakku loro. Lah anakku loro iki saking saben sak wulan pisan. Saben sak wulan mesti ra ketang 20 yuta. 26 yuta mesti ngirim sampean mesti ngirim megane ning ndi nggih ning Kalimantan wah lho lho anu apa kuwi tambang Mas tambang hasilnya sepiro Pertamina ajate teh hasilnya sepiro apa gawe paling maling ning nek jare arek-arek ngono Mbak Lusi aku ya kurang kabar enggak tapi sukses lho sukses apa maling lah anak aku sukses aku ki jawaku ning omah pengen bina wong wedok tapi ngapunten om, neng kene muga-muga sampai terjadi kaya neng omahku mbak apa? Neng aku ki golek wong rukun angel nanya apa? Usah yuh alah tonggo yuk gampang melok cariwis tonggomu yuk lah iya untuk tonggo kaya bisa ini jenisnya bojoku kan gaya daster daster rupanya abu-abu no. Terus kan bojoku kan mulus alah mulus apa rupanya bulak kaya busi kaya kaya lu kaya putihnya marah kobong. Ya terus satu sih apa ya? Terus. Marang ngono yang gaya daster, ya pantes ngono dilalah. Terus. Dan melaku neng latar neng halaman ngono gila. Tonggo ya wong iri bolak balik. Lepi ya. Ngono gila soalnya montok.
Pandhe diater kemayu kaya ayo ayo dhewe. Kok senesu ngono lho? Kok senesu nyapa? Tanggoku nesu jawane dheke muring. Muringe mergo apa? Dheke mepe daster disobok bojoku digawe iku lho, dheke nesu jawane. Oh, bojomu maling daster. Maling. Maling. Lah untung-untungan lho bojoku gelem ngulun meme-meme uang. Ya dikutel dingge kuwi jenenge nyolong. Salah tanggoku melok-melok. Sing salah iku kowe to. Lah iya kaya ngono. Lah iya lah iya. Wong salah ngayal aku. Entel tak idoni. Nggih, wonten dawuh. Ngaturaken muka dimah riyen. Napa niku? Atur panglipur. Nggih, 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 nggih. Niki sampun wonten pamundhutan. Oh, dereng, dereng. Dereng. Kalih entos ya. Napa anu, nambah ini mumpung ada Mas Gandor, Mas Pendul sing bernuansa Banyuwangi gitu. Wala yang gimana? Ampal, niki wujan Banyuwangi Banyuwangi lek gaduh khas, teng rikon itu yang teng ngelmu jenenge seret jaran goyang. Wah, ngerti nge? Kulau ya, pak nih teng niki. Oh, ngerti nge? Kulau lagi liwati kabeh itu udah ngomong ini. Duh, ini lo lawak Banyuwangi, jebule ganteng ya. Oh, entah rupanya kaya iblis kok ganteng. Kesel ya apa, ya apa? Wong kene paling duduknya ranggumun, ini gandu yukur kaya ngono kaya. Bangannya pentul. Lalu wong aku tuh, aku malah jadi penasaran. Lah nyapa? Lah aku sing lewat surup kadek rodok peteng. Dul, dul, dul. Dulu narek wedok itu, ini mending gue barangnya sing mentul kaya apa tau. Pas jangan iki bawa Banyuwangi. Monggo Banyuwangi. Didoh ning ciri kasih jenengan sing kono. Lah kan wis biasa. Banyuwangi kan gandu. Oh, lha kowe ngendi? Madura. Walah. Madura ndi? Tak kira sak kota. Dibawani monggo. Nggih, nggih. Sinten iku? Sinten monggo? Jenengan mawon. Jenengan buka ri, aku buka sik ya. Jenengan terus kene. Eh, siap. Ojo gandu kon buka. Tenyapa? Aku ae. Maksudnya bawane lho, Mbak. Ambil ngeta mripat sepinten. Lendro ya. Lendro. Waget aku. Lek mabuk ning sono. Mas aku dulure sing di omah ya ya. Wit mau ngur. Aku kok mentol iki kok rasa termulih Mas, ora lek mulih. Ganeng mulih ning mburi kana. Tipe celi pakane lele. Lele ra sudi mangan kok. Paling kur dimuti tok. Maka, suarane kono kalo weh ngono kalo enggak po artekno artekno membiak mayung iki cara peragane gimana ngono lho lah diperagane membiak mayung iki cara anu mengalun-alun lambae melambe-lambe dicekel mikir lho nyapa mikir mbok lebok ning konoan lho ketemu kancane piye lha untung kita jep ning ngene ora tau tak jepne mengesor sing kesor gugat nyapa rene mik iso takon nyapa rene gelak ya bajik dicekel mikir nih dicekel. Ayo didono ciri khasmu kono kile Banyuwangi ki piye? Sing bungok-bungok kaya ngono. Nah, ya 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 ngono. Nah, ngono. Ha, coba. Ngono lho. Ngene ngene. Ah, aku sing swara, kowe sing peragaan tok. Ayo ndak ayo. Iya, iya. Ya, ayo. Kok kena ayo. Membiat mayan coba, Mbak. Lah. Membiat mayan. Kae sing muni. Ngono lho. Oh, ranjoba kok mentor tak. Krawus. Ye! Rupane kaya kucing anggur. Ye! Cangkemmu lho. Heh, ayo. Ye! Lah aku jare kok kucing rumana. Anggora. Oh, rumana. Ye! Ye! Cangkemmu no. Ye! Ye! Iku mau ora dolur gendeng saka Banyuwangi. Iya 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 ngapa tuh apa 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 acak ete acak ete ulang ada mana yang parang kang dadi sambungannya ho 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 ho. Oh jaran malam kok orang guyu ayo salah lagi salah lagi mulai senggi pas guyu orang guyu. Oh iya ulang ada mana yang teh iku mau terus no lagu nih membiat mayon orang ketika ya lo ketika najis celeng kau banyak ini ngono cocok cocok dilanjut aja sepiro sak mene apa toh.
nadane larase lho. Aku takoni lho aku cil. Suarane ceblok e sambiar. Lah kudu awakmu to ya sing mencolot aku sing nyuwara. Acake tek. Ayo kudiang ngono embiat-embiat tek. Nyara. Ah, piai. Ya iki lho permah aku sampe iki sesuk balik aku ya nesu. Lah nyapa? Wis saiki pikiran. Piye? Aku sampe lakon gawe iki iki bojone. Mbok ya kaya Akbar kae nggae legging kuwi. Legging ngene iki pantes. Kulote bojone ngudut aku. Akbar nggae legging ki so simpel. Lah kowe kekinian. Kae kulote digawe legging rodhe kaya ngono kae. Legging kuwi lho katroke bojomu nggae ngudut aku, Mbok. Nggih. Lah iki ra roh jero iki tak jiret. Suwek. Bojoku yo kurang ajar entah kon akal-akal online kaya arek-arek. Lah terus, lha yo bisnis kulaan kotang lho. Utang rong payu diajali kabeh aja. Ya bojoku molor-molor ayo. Ora kurang ajar nggae klambi turane gesual. Lah kok iki mumur-mur tak wul-wul tak gowo. Ora. Iki sesuatu model-model digawe. Tukaran nyapa? Apa mah tukaran lha iki su iki napa kok mbok gawe. Ya. Sual. Suarane nggae suarane. Suarane yo ndang ora sual. Iso sual iki lho. Apa enek lagu kok sual. Oh iya. Kowe ya katoke bojomu. Boten to badan kula apa? Lah api. Wah, api apa lah iki daster iki. Kembangan ijo. Iki daster malah. Iki apa lho mbok ya modern kaki lho katok senam nah legging. Endi? Iki lho. Apa to dewe? Endi wae mung wasi dindi lho. Aku sesuk tuku ngono lho. Gayamu. Sumarane. Keamanan. Wong-wong loro lho kaya ora rukun. Mana karo kowe? Ayo ngomong. Lek kancamu mbok pancam rene su. Ayo ngomong. Mumpung padha adoh mae. Ayo ngomong. Teret. Ayo ngomong. Aku kon joget. Kowe iso joget apa ora? Lha iki ngene iki kaya gaya cakil. Lah cakil lho jejeg kancane. Lho iki mau cakil cap Jackie Chan. Eta, Jeki cecakil apa ya mudeng Jeki Chan kocok. Ngono ki aku wis narang joget. Kayak keamanan tenan. Kowe arep dicekel sip tenan. Arep dicekel sip. Dikira gelut. So, aku sampai cekel hangsip. Lah engke kowe biayaan lho wong jecek ora arah-arah. Ya median iki kok kalih aku wis kono. Tahu tumen. Dagelan ditangkep hangsip. Pak Elo iso jumbul dikira tukaran tenanan. Untung aku merucut. Mangkane kowe iki aja tenanan. Ngono. Bapak iki ndredeg dikira kowe gelo tenanan. Cah lore ke ra rukun lho. Joget joget. Iya, tapi aja trengginas-trengginan nemen mancal koncone ngono kuwi. Ayo, jajal, diterusnya aja kayak mau jajal. Tetap trengginas joget, tapi koncone dadi pancal. Monggo lanjut, Mbak. Nyara. Biayi no wes rupane kaya untuk uyuk mripate pecek contone dicecek cangkemmu umi-umi kaya silet pitik ya aku ki jan nasibku piye wis kene ngarani kaya untuk uyuk untuk uyuk kene kaya silet ancen
ini nyon sewu lho ya, nyon sewu ra ngenyek ya aku. Kenyataan tenan lho jeneng. Rupane iki kaya beda karo wong liya ngono lho. Mosok uyuh nganti ngundruk. Gendane lek nyepruk ora iku. Nuswantara. Banyuwangi. Wis Banyuwangi, Banyuwangi ya ndeng. Coba-coba ciri khasnya yang Banyuwangi. Aku kan Madura. Wis tak jahit lambemu. Orang tahu dijejeri gelungan sinden. Kon tenanan. Aja diwasi. Aja diwasi. Aja diwasi. Aja diwasi. Aku pegel tenan. Rapi. Alah tenan. Kowe roh aku jajar. Wis tak sabar-sabar ning. Aja diwasi. Ora pengen. Ora pegel. Ora pengen. Kowe iki kok malah ngremoli aku ngene. Padahal aku mau pamari bokong padahal aku wedhus. Eh terus iki khas Banyuwangi. Bisa ora Mas? Mas Pentul. Heeh. Menyu. Ngono kuwi lah. Ya sambil. Ya. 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 Ya nyuwah. Ya. Rupane kaya banci cok. Ayo piye to cok? Piye nyu? Piye nyu? Piye nyu? Piye nyu? Tek to. Delengen to. Kak mau lo ora tau rukun wong ora rukun. Gimana aku ben tok. Nek budha bareng mo. Heran aku. Oh. Yo. Tak tutuh nak ciri kasih kene lho sing kok Banyuwangi. Piye nyu? Piye nyu? Pianyo wangi. Yeah. Sip. Meripati kau sakuratul maut tali. Mendelik. Kau mendelik mendelik. Wes, kue keliru neh. Maus kau yang untuk uyo. Saya. Kau ini dilem berarti. Saya ini jenenge ngelem oleh jeneng untuk uyo. Orang. Eh untuk kau salah kerungu. Ya tau. Untuk uyo ki kaya pitik gering iku lho lek ponrogo untuk uyo. Untuk uyo. Orang untuk ambune kaya ngono kok sampe untuk. Lambemu. Lambene. Sesuk iki tak delok untuke kaya opo. Kok jadi ya. Yo. Tak padane aku. Ayo. Ayo. Terus kas Banyuwangi. Pia. Pianyo. Wangi. Terus? Terus? Dawur aku. Iya, iya. Ya. Ya. Mbak Lucy. Kok malah dawur lo alase? Lah yo kowe kebiayan. Wis nyanyi kowe. Kowe ora ngerti nada. Sing ra ngerti kowe lho. Ah. Seneng ono. Kelen kelen. Ngapu Banyuwangi ini wetan gunung. Wetan gunung Pulau Segara. Lek cerku mayar ngono. Eh, malah ketularan bledru. Ojo terkecoh cah gendeng. Eh, rungan apa jabe? Kulon, bener. Wetan gunung kulon gunung wetan segoro. Loh, ayo ayo ayo. Eh, wetan gunung wetan gunung kulon segoro. Piye to iki? Kok iso kulon segoro? Wetan. Tetak aku malah main goblok. Sing bener e untuk yo. Lah. Sing sing tegese wetan gunung wangi. Terus kulon gunung wetan segoro. Etane gunung. Etane gunung. Piye to? Ya nyuwangi. Kulon gunung. Etan gunung. Etane gunung. Bingung tenan lagi, Mbak. Sing bener iki kan sadak. Sing bener iki goblok. Mbak selaku, Mbak. Ojoku. Pegel aku. Aku lah sing asli, Mbak. Mbak, sampean kok gak entek. Oh, sam gugun untuk yo cara aku. Ya nyuwun. Ya, Mbak sing kulon gunung bener kuwi. Alah etane gunung kok. Kulon gunung. Jember. Wetan sakara. Coba Mas Gandu, aku pengen kasnya Banyuwangi lek. Lan. Sendu kowe jane suaramu apik. Ning luwih apik rasah nyuwara ben rambrebek ki wong. Suarane kok kaya rambeneh. Heeh. Lan ketul. Sinden ditelit entuk kala cengkeng. Lah nyapa?
salah sangka. Terus lama mbak, semua gandul ratakan gen yo. Ayo mbak. Orang modalnya kau yang. Hang kali bila. Yang kaget aku. Limia. Ngomong make enak sirate. Ya ora aku ngeteter ngono kuwi ya joget solah kaya mau sing kecah ngono lho. Wayahe iki pisan. Yuk, tok tak tok. Mau ngendangi sing tenanan, Mbokan. Tok tak tok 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 tok. Bisa kaya pecah sekoke mati sih. Yuk, lanjut. Ndek, Mbak. Lali to aku. Tekan di mau. Ulang budeng apa entar wis. Wes bar kowe ya. Lor lan kidul. Wes. Lor lan kidul wes bali ae. Kang kalimya, trimya. Belam biangan. Aja pute-pute rambut sira yatek ya. Belam biangan. Kumyalareng Kumelarete Taman Sari Nuswantara Embelambyangan Embelambyangan Kumelari Taman Sari Nuswantara Embelambyangan Embelambyangan Kumelari Taman Sari Nuswantara Embelambyangan Susah senari Wilnang aja takon Terima kasih Mbak Lucy. Sami-sami Mas Akbar. Mbak Lucy nacan wong Ponorogo hebat ya, Dul. Nyapa to, Dul? Ya. Umur tuwek, Du. Nyapa? Mengge-mengge. Umure. Lah sak menut tuwek berarti kowe. Tuwek berarti. Tuwek ora pangan codot. Codot ora. Diterusne ya Mas Gadil. Mbak Sri Pese jeneng ya? Heeh, Sepotonos. Heeh. Ya. Sri Pese. Heeh, Sri Pese, Sri Pese. Ya, Mas. Oke. Pesek mantun tiba napa pripun? Tiba napa? Lah kok dodone abuh. Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Mau pikirane dugi mriku jenengan ningali pundi? Nggih bocah ki butek isine anunge. Lha nggih. Ora mau kan liwatin rabas tur pripun kula kinten mboten tiba to? Mboten. Mboten. Wah jenengan ngiwasi niku to? Nggih kula kinten napa tiba apa piye? Jenengan napa kersa? Bapak mboten bayar. Oh, kowe iki yo ngono. Ora. Mawani kok ora kabeh. Ora kabeh. Iya, Mbak Sri. Nggih. Wonten pamundutan saking Bu Titi. Nggih. Nyuwun gubuk asmara. Anu, Mbak Sri, Mbak Sri. Iya. Mbak Sri tasih sekolah. Tasih. Oh, kelas pinten, Mbak? Kuliah apa? Kuliah. Teng-teng ngisi Surakarta. Oh, ndek jurusan apa? Musik.
Kali nemu musik? Iya. Yeah. Oh, jane sampean salah langkah. Lah kok salah langkah? Seperti yang saya alami dulu. Biar enggak bertele-tele saya kuliah langsung ambil dua jurusan. Apa kuwi? Jadi malam saya ambil komputer pagi tangkap polisi. Maling. Maling kaki. Maling ya. Ngapunten, Mbak, kan sampun biasa nembang utawi nyanyi. Hai nggih. Biasane lek nyanyi kan teng pentas toh? Enggak. Lah endi? Teng kandang sapi. Nyanyi yo ning pentas. Biasane kan kalih joget toh? Iya iya toh. Karo ngemi anak bajul. Wong kok nesuan. Wong nyanyi ki ning ndi-ndi karo joget ndu kok. Benjing sias bidal jam 5 pagi nggih. Nang ndi? Surabaya. Ngapa? Ngemi anak bajul. Kumasan. Ora. Yo. Gubek asmara seragenkan, seragenkan, seragenkan. Eh. Wanggah ngono. Lek mabuk ning sor. Anu kok dulur sing ndu. Yo. Jomplangnya seragen, ya yuk! Menikmati ya. Semangat cek ne. Yuk. Oh!
Ya dintek e Mbak Sri, terima kasih Mbak Sri Wahyuni. Ya, gubuk asmara sampun katur. Wis. Nek keseleren sik ganti sing iki. Contone kena seturuk ngoten iki. Ya ngono kuwi. Nggih kena seturuk. Nek seturuk mbok aja digeret, Mas. Seturuk ngono lho. Lah kuwi ngopo? Seturuk kok. Seturuk. Rumangsaku. Yuk terakhir. Mbak sinten? Mbak Enggar. Jumeneng sepoti co. Heeh. Kaya bojoku iki. Alah. Ya. Bojomu. Kelingan cerita mbiyen to lah. Napa? Riyen niku sejarahe hewan kucing sama anjing bisa bertengkar niku. Heeh, nggih. Ana sejarahe lho. Ana sejarahe. Napa? Mbiyen niku kucing niki lagi nglairke meteng. Nggih. Amit nggih. Pentile gedhe. Pentile. Anu susune besar. Akhire kepidhek irek. Heeh. Diyek lah duper, Mbak. Lajeng? Wah, luwayu nyrundul petuk pitik, gite kok itik. Weh roh, kirek mau. Nggak ngerti lek kucing lagi ngemik. Ngemik. Gini. Roh, pokoknya mik disik. Jadi dia si Bite. Akhirnya gimik tenan. Walah. Layu mana? Kepeduk celeng. Lajang? Nah, celeng kita koi. Leng, weh mau roh, kirek. Roh, pokoknya mik disik. Mik disik. Ngemik. Terus? Nanti kirek mau. Tak apa sih. Akhirnya terus kepeduk erek-erek. Erek-erek. Erek-erek ya apa om? Keman? Pokoknya mik disik. Nggak duduk. Alhamdulillah, oh, arpe, arpe jaluk om rembet-rembet itu cerita pisan ni. Iki.